Lelek kono berarti sing loro kuwi pak merah putih, Bos. Ini macam-macam. Takun nek. Nek mana? Tak jak luanta kowe. Apa aneh? IKS kuwi. Apa aneh mung IKS sok nemu kuwi ra. Lah iki ya ora meneh. Ora sok meneh. Meneh godolan pring ngene kembuk. Bukan IKS, Pak. Apa? Ya. Lah, bagian